Monggo. Bagi kendang apa arep kiper. Plarak disamperke mae cara
matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada. Rek-orek puniki kesenian Sragen Asri yo pakne yo bokne rek-orek montore mabur yo lagun kenes wicarane wong rawira baca di seblake wis kebacut di kapake ya bakne ya mbokne rek-orek montore mabur yo lagun es kita yen dipegak kok malah dadi yo kones tenes wicarane rek-orek saka mantingan yo lakunes kenes wicarane jolali lode kowe jolali lode kowe yen lali kilo pedal yo dekean timbang golek alu wong balet wis sapa ya upane karo aku ya ke rek-orek montore mabur yo lagun kenes wicarane suwuk iki lho wong prawira tenan to angkleng apa Pak Dik monggo Dik Erik diaturke angkleng monggo Mas Yono bek santayub sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada Mbah Suro saking Dawung Jenar Sragen Asri. Menika Mbah Suro saking Dawur. Dawung Jenar. Oh Mas Ahmad, Mas Harto
Kartono monggo. Monggo Mas Ahmad. Timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng. Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye? Jolali lho Mas, tutung royong ngelebus wae elae kono kene sing prayetno penjagane kae ilura leres praturane kae ilura jaga gerdu ngelebus wae. Kok nglepus wae lae kono kene sing prayetno wajagane kae ilur sekop-sekop leres praturane sekop-sekop kae ilur jaga gerdu nglepus wae sekop-sekop. Ayo Dik, Mas Bokel. ayo Dik, iki piye jolali lho Dik. Gotong royong ro kancane. Penake gare MC-ne.